putri kang su lestieng warni sone bapak piye Ken sone bapak sone esu niki apik Pak sound system lho nggih apa iya niki to Pak sing didamel sakniki niki to iya iki sing nang jero sone bapak iki menggelegar ya nggih iya oh niki nggene jenengan piyambak oh iya iki nggenku kabeh lek adol sawahe mbokmu mbiyen iki Lah ya gene sampean sik eling karo perjuanganku. Ono. Son sistem son dalem iki kiri kanan iki asil aku anu mbiyen apa sawahku teko saiki ya urung balik Ken. Aja kok sawah, mas-masanku ki lho gelang kalong teko saiki ra enek lho delok niki. Urung balik kan Bapak. Lah aku iki pancen dalang tanpa modal. Wayang iki paringane Mbah Sukron, ya to. Gamelan iki paringane Mbah Sukron, sound system Bukesi. Aku iki dadi dalang modalku mung gedange mrotoli lho kan mung ae. Ah iya. Nah, ngono kuwi golek bojo sing pinter, ngono kuwi. Sugeng dalu Pak Bak kok nembe rawuh ing pundi kemawon. Oh, ora senengane. Yaene mancing senengane ora. Ora mancing dhek live TikTok karo Mas Bayu karo Pak Bakirun karo Mas Joko Klenteng ngono kuwi. Wah sawerane jan banyu mili kok. Ayo. Ayo ayo. Nano labuh tresna prapteng layan awas truk perang brom-brom niku ketento ya nggih ayo aku ya sir kuwi arep ilate kecokot ilate kecokot ya ampun sing nyokot sapa sing nyokot sapa duk prang-prang napa Pak Druk perang brung ayo tenang sing bener to sing bener duk perang gung nggih bismillah nggih druk perang brung Truk. Pak, Allah Duk perang gung. Duk perang gung bajana. Ngebelo. Ngebel sinten? Mbebelo guguk Bagong ora. Mbebelo nduk, ayo. Mbebelo wirat moyo Tan ngira, ya. Tan ngira Sri Huning Gundul. Masuk gundul, Pak? Gugur ora ayo. Gugur mongko musti kaning tuban
alhamdulillah isih kelingan isih lancar. Ya nduk, sak langgame sing kepenak Cahayu. Ya. Srihuning mesti katuban lapat tresna duwene sapaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasaja kanandur berhenti Srihaning tatan grahita kang rinata kadange pribadi Tong. Wiratmaya putra Nira Regentong Sira lawe prangtak tulung ketak prangtak dane dah tang Sriuning putrane abdi mangsa bakti nalikane puni Gita Rinandi perang lawan minak Ranggolan wah iki lek jan ngendangi niken iki pas iki lek Pak Bak iki niken suarane bantere kaya ngono pengendange kaya jaranan ayo apik ngetitenono ngene iki nenone ndak langsung ngono langgam kok ndak padake perang ya ora niku putrane ya hebat niku dalang dari perintis kemerdekaan Madiun Nduk wis kulino petok to nggih nggih sering lek Mas Bagong Mayang wis nate bintang tamu apa urung jenengan nate napa mboten nggih kula supe dereng oh dereng nggih mangke nggih mangke lek syukuranipun Pak Wali mangke nggih sungkuran mangke nggih ning ketoke ora sida ketoke karo kanca sia-sia ora nggih nggih ya nduk kan tresnane wirat maya Ada. Droga. Tulu ditak tahit Sanatian wakasaniro prapte leno tak sring serong treng Sapaya pati marang Raden Wiratmaya ambos prasaja anane berhenti Srihaning danang kreta kang rinita narange Wiratmaya putrane Sira
patiku Sriun ning putrane ati wangsa pati nalikane uni kapeping madya perang ageng lawan minat singgah katresnane wirmaya tinampi dening rarasane Senadyan wakasaniro rapeng lena alabo nagari Terima kasih.